Minggring ngeten mawon asal ngasto. Nggih. Yen sliramu pucuk mana saya nyebang cidro ing pucuk lan digawe. Nggih rati mucuk mawon Kang Mas. Yen sliramu cidro ing anjing ganti-ganti mikir barang saiki wis mukti among tak sia marang aku tidak si rumah aku mbok ngrumangsani duk tak dom selamat wangsi nawang langgam dipun salirani ibu Waranggono Bu sapa niku Bu Cepes senadyan to ora meto sing tak senajan among cepele giling aki kabeh lakone kaya rembulan lumaku amat yang iwan di dalu kaya tumete sing banyu ngene atiku kae tetondo amata tadani ati tresno nadyan nate gawe kero ning nyatane mung katone mata tak si ben naga yuk yuk oh hati jurem mereng jeni ram
matur suwun. Nggih, nyuwun sewu Mbak Nomik nek nekel guwegem ngoten nggih tatet-tatet ngoten. Nggih. Nggih, sakmenika dumawah sampur. Gendhingipun pundhutanipun menapa, Pak? Ibu Pertiwi wangsulipun mangke serampat kemawon. Warang gone ini pun setunggal kemawon. Kalih prayogi. Aku yang kuyuh
Kayu cendana saiki wis teko. Ya ya. Terus Landa
Suwuk. Iki monggo dibanteng ibu-ibu warang kono bagi sampur dene ingkang ongkos tunggal katur pejalanipun Bapak Lamidi Dimong. Selaipun Pak Sunari gorong-gorong wau Mbak Mi. Ingkang kekalih katur pejalanipun Bapak Sumanto Bulu Sirapan. Sebelahipun. Nah, gandeng niku. Mek keletan Pak Sunari. Lajeng ingkang angka 3 katur pejalanipun Bapak Sakyo Giringan. Ingkang pungkasan angka sekawan katur sesepuh Dusun Dawa. Pejalanipun Bapak Boiran. Lenggahipun teng pinggir menika majeng mriki. Pak anu, Pak Mentul pun pirsa niki. Loh. Loh. Pak Lamidi ngersak jineman biasa. Jinemane, jinemane Mas Mar. Nggih. Bapak Lamidi nggih niki ya. Nggih, Sunari. Pripun iki? Nggih. Oh, nggih. Nuwun sewu Bapak. Menika kakintun gending menika pamit danget wonten dalem ing pundi kemawon ing tlatah Madiun Kota utawi Kabupaten khususipun kawula nderek kula kintenaken anak kula wedok wiwit. Nggih. Niki Pak nyongor ning kene, Nduk. Rumah mai. Saking rawuh pemantau. Dadi bapak-bapake rumah mai nyongor ning kene rungokno ning radio. Nggih, sugeng medan ngeten sedaya kemawon ing pundi kemawon. Monggo Bapak jinamanipun. Nggih. Niki kula badhe nyuwun sinom parijoto iki. Niki kangge tamba sumuk rumiyin kula tak nyinom. Nggih. Kula badhe nderek kintunatur gending sinom parijoto menika kula kintunaken dumateng ibuke wonten dalem. Nggih, sinambi punapa kemawon. Niki pun kakang ana pucuke gunung wonten dalemipun Bapak Marto Klik niki wau wah lusak lusuk teng pundi-pundi tanglet dalemipun Bapak Parto Klik niku pundi to bae teng pucuk gunung inggih mboten napa-napa nggih abot-abote kanca niki dulur lanang inggih bar munggah medun bar medut munggah neh cobi Pak tintinganipun nola doh lako rodo caket karupun kakang yayi ngelaketara tumrape wong tanda jawi Jangan lupa
pati amar sati tasih setunggal ular kambang niku Mbah Yo Giringan yang mundut niki nyengang nyekar nyuwun Mbak Minten lan Mbak niki mau cedak mik Bu Cepres nyuwun sewu Bu berkahipun niki nggih genti-genten nggih genti-genten apik-apikan anten akhir nggih kene oh nggih niki Mbak Cepres santen mik nggih monggo. Karwarisang danan aya ini bocah sop yang dirugun ini ragil medun ini nyanti itu jani emas cinggung